Halo sayang, Dalam main apa? kayaknya lo bakal LDR. Aku pindah kerja luar kota. Wih, yo apik toh. Kok api, wong saulan mulai pisan lo rong karuan iso. Lah, iki dinggo belajaran, latihan, saiki pacaran LDR luar kota. Sok nak kene nikah LDR luar negeri. Sampeyan sok iki dadi TKW. Kok ngono berarti sampean kini bernikah kok terus aku dhewe sing budal. Yo iyalah, sampeyan gak krungu jarene Mbak Najwa wi, nak wong wedok iku kudu kuat, Sampeyan kudu iso menghidupi keluargane kene, anake kene, menghidupi aku. Ngono, wong wedok kudu kuat. Nek aku wong lanang mah gak kuat gak popo. Wong aku iki lemah, makane aku saiki belajar catur. Engko nak ning pos ronda aku iso catur menangan, nggo ngilangi suntuk gak enek sampean. Ngapain? Aku lagi belajar sinau umpan pancing. Nak mbok tinggal ning luar negeri aku mancing. Akeh kok kegiatan produktif sing tak pelajari. Oh, ngopi ning teras aku ki yo lagi kepikiran. Gak usah guyu ki tenanan. Kene mikir masa depan, iling. Sampean bakal tak dadekno pahlawan devisa negara tanpa sampean negara iki ajur. Aja guyu aku tenanan, sampean kudu siap ya. Siap. Ki ndang mulai ning LPK ya. Engko di Mm-mm. daftaro, Engko milih ning Taiwan, Korea atau ndi ngono ya. Selamat bekerja, aku tak nganggur.